lokasi baru guys, penambangan emas. Kelon ini, telung meter guys, kelon. Iki dulur. Ora usah jeru-jeru cedak-cedak ritek. Ku sing ditutupi kuwi kelon iki wisane ku. Kang etok wonge. Enteni wong-wong kabur baru. Wis waleh diterusne. Lek ning kene duduk jadi jati doyong ning kene iki jambu kluthuk iki jambune ya. Oke. Kula kuwi pas mas patloke. Cocokan. Langsung matlak ini. Oh.